Nggih. Engko kapok Lombok. Kapok kula ditambani malih. Wong lampune ngene kali kopi bentak ketane. Aja kapok Lombok iki. Intine apa? Diadili awake kanggo ben awake. Harapan si anak putus sih oke loh, Mi. Lemas mawon nggih. Niku ya sing nemen. Misalkan. Pohon. Duh, sakit apa betul nih? Ini apa? Sakit apa betul? Lah nggih dereng to Mi. Ngono jare kapok tapi anu iki sing piye? Lah nggih Mi, tipan saking andhap biyen. Ngapunten ra didian kula niki nggih. Pun. Gini. Nah. Amit nggih. PC lek tileme eco mboten nih? Oh. Tapi lek yang menten pun tilem nggih. Di bawah nyedor jangan dulu. Yo, napa Mi? Nggih, metu. Ngeluh mboten nih? Sirahe ngeluh, mboten? Alhamdulillah Mi. Turun. Pun damel wong ongkek damel sing jaring-jaringan iku wau. Sing mriki jenengan sakit dipun. Ente. Alah. Jadi sampean gak nyunggi apa-apa Mi. Gak apa. Oh nyunggi ki mang sak kintal ya apa to Mi? Alhamdulillah.